Di usia 65 tahun, Pak Inah tak pernah membayangkan langkah kecilnya memetik daun pisang setiap hari akan membawanya sampai ke Tanah Suci. Warga RT 03 RW 13 Dusun Ngedok, Kelurahan Wonosobo Barat itu mengaku hanya menjalani hidup seperti biasa, yakni bekerja, menabung sedikit demi sedikit, lalu bersyukur atas apa yang dimiliki. Puluhan tahun terakhir, kesehariannya dihabiskan sebagai buruh pemetik daun pisang kelutuk. Daun itu kemudian dijual ke pasar pagi, warung-warung, hingga pelanggan di kawasan Sumberan dan Kampung Puntuk. Penghasilan dari berjualan daun sebenarnya tidak menentu. Dalam sehari, ia kadang hanya membawa pulang Rp10.000 hingga Rp30.000. Meski demikian, dari penghasilan kecil itulah Pak Inah mulai menabung untuk bisa berangkat haji. Oke. Mirasa miri ndrewel ngeten. Nggih, Bu, niki Ibu naik haji tahun ini nggih. Nggih. Niki Bu kesehariannya kerja napa, Bu? Kerjane Nggih. kula niku buruh ngamit gadang. Berarti setiap hari ngambil daun. Mesti daun sama dinten mboten telat. Daun pisang. Nggih. Ngambilnya di mana, Bu? Ngambil teng wono. Oh, mondok teng wono. Nggih. Kados napa mon, Bu? Kadang napa mon? Gadang kula tuh nek Jawa mboten payu. Klothok tok. Bisa diteng pundi? Teng Sumberan, teng Pagi, teng kampung. Kampung riku Pondok, nggih niki kampung niki ngedok stasiun, nggih dudukan cok 5 kilo, cok 3 kilo, cok 2 kilo, cok 4 kilo ngono juga warung-warung. Berarti mboten metik sendiri napa metik sendiri juga? Katanya tak metik sendiri, wong nganu sih. Metak ngendewek metak. Nah, metaknya gedang mulus, gedang kelutukan mulus ngeten. Pun pinten tahun, Bu? Niku nek kula ngenteni nanem ta entene kawan tahun, mesti waune kula tumbas. Nek kagiane pun pinten tahun? Sadana nonton setahun loh. Wong teng mriki pun ponjol lah setahun wong teng mriki kula pun mes kawan tahun teng mriki. Berarti metik terus dijual teng pasar nih. Nggih, nangger saniki medik. Nggih. Mungkin di nganu lebih kiloni sekilo. Gerung entang lah di zona bakar disalung pakan. Sekilonya berapa, Bu, Harganya harganya? nek anu 5.000, nek sing apik 5.000. Nek sing elek 2.000. Sing kon tempe, nek sing semedangan 3.000. Nggih, selain daun pisang jualan apa malih, Bu? Niku gambas. Pare. Sayuran nggih. Nggih. Kangkung. Teng pasar pagi nggih. Nggih. Nggih, Bu. Nggih, niki awal daftar haji tahun berapa, Bu? Tahun 2012. 2012. Iya. Ini berarti gimana, Bu, sistem nabung napa pripun, Bu? Kula ora nabung. Bayar pisan. Daftar, wong loro 50.000, 50 juta. Njur engko nglunasi winginane nggih 54 juta. Niku saking anu, Bu, saking sadian. Saking niku nggih boten napa-napa. Lah niku ning ngumpul pripun, Bu, ari nabung ngeten pripun? Nabunge kula ora nabung lah, Pak. Ngumpul duit niku nek nang omah nang kumpulan nang omah ngono nek oleh pirang ngono. Nek dodol kuwi tok oleh 200, tok oleh 100, 50.000, 15.000. Ini wong yang orang tua anak cilik ngumpul, Pak. Ngumpul orang gondang sekolah, wong anak gede. Orang yang urusan ladang listrik, urusan wong nang kampung ya sia, telik wong lara, kondangan ngono. Turah lah kuwi singkirnan. Nabung ki ambek teng omah berarti mboten teng bank. Mboten, nek ampun ngumpul mulai 1 juta apa 10 juta bapake sing ngabung teng bank ngeten. Wah, udah ngetik-ngetik duit, ngetik-ngetik terus didik-didik. Enggak mesti juga gitu ya. Niki nih, Bu, Ibu naik haji cita-cita napa pripun, Bu? Udah dari kecil apa bagaimana? Apa nih? Naik haji niki cita-cita. Pun diniati ya Haji. Kula tak cita-cita mau anak duit didik. Ini ndelalah kula nyong ora pati cita-cita anak nyong. Sing cita-citake bapake disaki wong ngono lah. Dadi kuwi kiai dhuwur ngono. Mbak Nasir ngono kuli banget haji bae. Paling dodolane akeh banget ngono. Dereng karung enyong nek ora ngono wong sing pahal wong wadon nyong nek nyong tok nyong ora pinter, ora saguh mergane duwite sing kanggo wong wadon ngono. Nek bapak mung khusus atol pari. Kayu nek bapak. Nek nyong lah khusus atol sayur. Ya
berarti ibu sing ngumpulke Ngumpulna duit. Nggih, niki nek pun nek seung-seung adol sayur engko oleh pirang juta, 5 juta, apa 6 juta, apa 7 juta. Tak wehna bapak. Wingi turahan nggo tuku obat, sing nggo nyemprot ngeten. Dadi turahan ngeten nonton urusan nggo ladang listrik, nggo bayar arisan sama dinang. Nggih. Kalau jualan dari jam berapa sampai jam berapa, Bu? Kula mangkat setengah loro bengi. Setengah kalih dumugi gareng subuh kirok subuh. Oh, iya. karena pasar pagi nggih. Nggih. Kula Pulangnya jam berapa? napa nih? Pulangnya? Pulangnya gareng pas kirok nika kirok subuh. Oh, subuhan nggih. Nggih, nduk subuhan niki teng Inggil. Makin siang lah mangkat atau godhong. Tempun di kalau siang. Atau godhong nang Sumberan. Iter berarti. Ora keri njujuki nek kula mboten nate ider, keri juk-juk netok nek duit gampang. Nek duit ora pati banget arek ngimpi duit. Iki nyong urung ngene duit, nah urung ora apa-apa. Isuk jujuki maning kurang. Angsale dugi pinten Bu nek sadean godhong wedhus niku? Per hari? Per hari Pinten angsal pinten? ora mira-mira, paling 10.000. 20.000. Nek pas nang kampung lah lumayan, Pak. Wong sekilo 5.000 nek 5 kilo 20.000. Wis dinten angsal pinten Bu biasanya? Biasanya orang genah ya cok 30. Tak nek kula ki cok mboten genah niku ya tak titipna wong. Kan ana duit titik-lek. Dipasang iki. Nggih. Sabun. Pun dipakai mawon, Bu. Nggih. Ini berarti pun libur alis sadean Bu. Kula Sadeane nek pun. tak liburaken wingi, kula bersibuk. Maang maksud. Oh, teng Almansur. Nggih. Rutin nggih. Nggih rutin. 2 tahun manasike. Oh, kali tahun. Nek niki setengah kilo. Nek niki sekilo. Terus buntel megono ngoten niku. Nggih, mekono. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.